dasku mumet dasmu piye dasku mumet dasmu piye. A few moments later. Nang kota ya apa ora ana gawean ngarit ya. Ngarit sing jane sing penake sing piye, tak cekel pucuke. Tak babat ngisore entuke sak wethik ae. Jane penake ngarite piye ngene iki. Wis pancen gadhe kandine gedhe ram. Kek muate sepiro ki engko yo. Kan mau ngarit rong jam terus sakmono. Jane aku ngarite piye lho, Kang? Ngono. Mau ya ra entuk e. Ya nek tutorial ngarit cilik. Ono ngirono. Ribet ya. Ini lho warai. Cekel pucuke. Ini to. Sore iki digegret. Ini. Nah, ini lho. Ini. Nah, ini jenenge ngarit iki. War tutoriale. Ini lho. Dilumpukno. Ini. Oh, alah ngono to, Kang. Wis Yo. rene ae, Kang. Jagong kene, Kang. Bah, ini ki duwe jagung niki ya karo rokokan. Nah, sik. Jagongane karo rokokan. Iki. Ya kowe ndirokok ya, Kang ya. Duwe. Kerja to we, Kang? Ya kerja. Aku ki yo jane yo bingung kok, Kang. Turu. Yo ora penak. Ngarit. Entuke gresake thik. Jane aku penake iki ngopo ngono, Kang. Nah, kowe gelem ora tak wae kerjanan saiki. Yo gelem Kang jane iki, Kang. Kerjane ya kowe enak tenan. Kerja apa kuwi, Kang? Sak jame 2 juta. Weh. Kerja apa kuwi, Kang? Tak kon nembel ban pesawat sik mibur. Gelem ora? Edan opo piye? Pesawat mebur kok ditembel. Ya kan lek kowe gelem. Maksudku lek kowe gelem kan terus kowe ceblok ngono lho Mas iku. Mati. Biarin genah. Mati. Kang. Kerjanan ya sing bermutu ngono, Kang. Aku ya jane ya kerja berat ya ora kuat. Lah piye lho iki? Lah terus sekarang njaluk kerjaan apa? Ya sing penak kerja apa ngono sing penak. Lah ya piye kerjamu njalukmu kepiye? Aku ya ora paham. Kriteriamu sing kepiye arep kerja iki. Jane nek apa to do ribut ae kan mau. Iki lho, ngaret ra iso. Nek kon kerjaanan sing penak. Wis ngene wae. Kene rokok to. Yo. Rokok ini sik. Aku ora ngerokok e. Piye? Iki Lanangan apa lho ora ngerokok? Mbok ra entuk ya karo makku e ngerokok ngono iki. Lanang apa wedok? Ya lanang aku e. Lanang iki. Jajal dirokoki dhisik, Jang. Ora ngerokok aku Kang. ya jan kok ngrokok angel men iya. Ya ora ngerokok aku ya ora ngerokok lho Kang. Iki sing penak timbang rokok ngene iki. Linteng ae iki. Oh, kene. Yo, iki mau aku wis Kok kulingane lintingane sapa emang tak gowo e. Dan timbang enggak but ngene iki. Iki mau bar kong ndelok ngarit Kang. Ya Ya wis mau ora kebek-kebek. kene iki aku ya jane gur gabut ngene iki Kang. Lah apa kok gabut? Ya piye Kang? Cewek ora duwe. Layak raimu melasne. Jomblo to kabeh. Iya. Iya Kang. Budal. Ayo, golek cewek. Tenono dhisik lintinganku ketinggalan rokok iki lho. Ayo. Oh. Angkat iki. Gas. Iya, sido mangkat tenan. Nanti Kang. Cewek jarine. Cewek to. Ayo, Ayo, angkat. Gas. Kan. Iki piye dalam ngengkol motor iki? Lah piye? Iki lho, iki ana dhisik. Oh, iki salah iki mo ya. Salah. Salah kok. Kuwi. Jajal lho. Pancen. Nah, nek to. Gas. Gas. Angkat.
tenan terakhir. Enak banget. Lah mambi piye? Sampai Alah. Jasine yo masuk sih, Cok. Anu, Cok. Iya ya cara tajak moro nang omahmu piye bejae? karep to. Lah aku nu mambi iku. Kang. Nang kene, Kang. Iya. Piye wingi? Lah kowe ngaretne ta? Ngaret iki mau kono ae, ra entuk iki. Piye sing nang mambengi piye-piye Yo mambengi? kena. Kena. Yo iya engko tajak balik nang omah kok. Mau wening etet. Lah samping-sampingan Oh. karo iki. Cek piye? Lah, Lah kowe kowe piye, piye kowe? Aku ra entuk ya. Dasar rai Oh. pas-pasan goblok terai kowe. Ditolak mentah ya aku. Alah, kakno to. Terai rai ini Rai pas-pasan. pas-pasan kok ngono ae. Bala piye Kang? Terakhir ora pantes untuk kowe kok. Jan. Pancen goblok tenan ae. Ah, Raine minus. ya ini minus ya ngene iki. Ih. Ro, telu. Kowe tak sayang lenggane gawe wirang anggon mulang kowe opo isih kurang. Penak kowe dadi wedhus. Tak retno. No. No. Saithik ya. Tuh, ana opo iki ya? Wah. Nolak kurang ya. Wes, kandine sisan ae. Males aku. Mungkin ono ati liya sing lagi tok